Sampai tuyu orang kesiwur. Kesewur kegentong. Bagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal bersama Pak Suli. Ono. Yes. Gak tahu gak ono. Gak ono. Mesti Ono tok. ono toh. Arek kene. Arek kene kok. Dan oleh lemah sing sah. Aduh, jan medu lemahe. Jan sipak nek lemah iki wis. Iya. Sing ndek jahe mang Pak Sul kaya ndek wingenan iko ya. Walet Pak ya, Pak. Heeh. Pokoknya jahene ngono Pak Sul ya. Alot. Oh. Lah ngene sambil lembean Pak wis. Lek ngene ya. Sapine sarang ngeyel wis. Heeh. Lek pas ndek jahe kok. Mundur maju. Oh. Mundur cantik. Maju jod. Cantik. Aduh wis. Iku disundangi sungune Pak Sul. Pundake iku. Anu Pak, laler ya Pak. Lah iya terus dikenekno ambek sungune. Sungune kosot wis. Wis. Tapi ini mundur cantik saiki kok. Masih mundur cantik Cayon. Dari Pak Sul masih mundur cantik. Kayak Sarini to, Sarimi guys. Campur ponium. Campur ponium. Wah temenan. Oh di omahe dipangani druwang kok lembune. Lho iya tahu tak parai nang kandange pakane guwaring kabeh kok druwang kok. Lah iki daerah niku jersey Pak ya. Heeh. Ki jam sapine wak monyet diduduk jersey. Heeh. Lagi jersey cilik. Lah ya dipangani druwang kok ya gowo ya lari ayon. Tapi pakane campur plastik. Iya. Sedih. Tapi lempon kulino ngoten niku mboten kenyeh nggih Pak Sul yo. Wis ora nyanyi wis. Ora nyanyi ya. Tukno langsung disikat wis. Kan wonten aleke anu mboten kok garing alum titik ayo gak gelem. Iku sapi kepenyek Pak. Oh. Oh, puterane iku sak golut, oh muter. Durung. Santai nduk wong golek mendol. Iya, kepelane. Kepelane mendol lho. Jepang orang gawe Pak Sul ya. Tenang ae wis. Heeh, Ora mendol lho. tenang wong meteng ana sing lanang. Sing lanang wis. Banter-banter gak ono jersey kok saken aja cilik Jersey. Jersey ku lak sapi peras e Pak Sul. Sing cilik ya Pak wis. Heeh. Cuma regane kok larang ngono lho jare. Ngono ta. Nah, itu backgroundnya ada Gunung Arjuna ya, sahabat Kanyawara. Ini pemandangannya indah banget. Tegal nopo Pak Sul nih namine? Karangploso. Ganjaran Karangploso. Nek ganjar susu ora kroso. Ngono ya yon. Kari. Sete. Buka titik. Jor. Buka akeh. Wow. Alah, terus buka titik. Jor. Buka akeh. Wow. Lek sik anyar munine
Lek wis lawas piok ngono. Yok wis. Dodol langsung mari Pak Suryo. Mari wis. Siap. Wis. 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 Rusak asu turu digasak. Biasa wis. Oke, kalau lolek akeh. Nah, yang sana itu tampak Gunung Kawi atau Putri Tidur orang sekarang menyebutnya. Nah, yang sana itu Gunung Arjuna. Nah, kalau kita lihat jeruknya itu lebat sekali. Urung. Urung. Jersey akeh sing iri-iri iya, Pak. Ya dah. Jersey elek ini. Oh, lagi tawa piro, Pak? Aduh, di rundingi aja ini jersey. Lah ya dirunding rega piro? Selekor e. Selikur. Waduh, sapa tak golek mendol ngono. Upama dinyang selawe ono le. Aduh, wis, engko gawe golek mendol geno, Pak. Lah ya ditawa selikur marno ono sing numpangi selawe ono le. Ya engko gawe golek mendol malih geno iki. Kena ya. Golek menang lho, Pak. Heeh. Soale nglatih ya Pak Sul ya. Ngelatih Ajaran dhewe sih Pak Sul iki. ajaran dhewe wae. Heeh. Ajaran dhewe ku rata-rata jarang wong gelem ngeculno. Emang, Pak? Ya soalnya setelan ya Pak Sul wisannya. Setelane. Ero aten-atenane. Kena gawe golek mendol gemek. Aduh, lek Aduh. ditekan ya dimemek. Ame dol ganti mama ganti. Yayan. Ya, aduh, tetekno mendol. Wis cocok wis. Mendol gemak digegem dimek-mek ya Yayan. Wis. Ngene rek, golek lirane urip ndawakno umur. Heeh. Kah. Tak rungono klononge gak ono sing muni aku. Gak ono sing gawe klonong. Grebeken awak. Iya ya. Grebekan Pak Sul. Urung. Kayak kepingin Pak aji lek lemai wol-wol ini. Waduh. Hah? Lemah sa pelus-pelus. Aji mang lemah ya blutus-blutus wae Pak Kar. Aduh, sapa wae awak iki lemah iki Heeh. seweneng aku, Pak. Timbang bongkar jahe, maju mundur cantik. Ya. Ya. Nah, iki lemah iki. Atau waduh dongkrak. Yes. Ya. Sikile Pak Sul ini sangat kuat sekali karena sering Oh, gabraan. lagi sikile kitang, Pak. Sering gabraan. Sikile kitang, cow. Kita kencono lah mati. Tapi gak tuku sepatu emang nyebutno mendol wae, Pak. Ya. Saya jeruk tok, dawa-dawa. Oh ya deh wis nyampe kene Pak ya. Nyampe wae. Ya.
Ada pewarna Pak, masih lemah atau si Sarah montir Pak Pak. Wis seken. Dan wis kayak kepingin lah galangane monyet iki. Tapi kan gak tahu kesewur. Pemula maksud pemulung ya. Asus. Sopo ae gak dijukuki. Apa ini kan digawa Wetok semok titik, putih titik, buntutnya dawa ya dijuku. Sikate. Diserok. Oke Pak Sul, matur nuwun. Oke. Nah, demikian sahabat Kanyawara. Kali ini bersama Pak Sulyono. Saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.